Megegek ugek ugek satu lito mel mel Betoro guru matur nuwun kowe wis kerso lan gelem minangkani opo sing dadi penjaluke kakangmu Ismaya prapto ana ing gubuke anak ku si Bagong ana ing desa pring apus kene padha becik satekamu ya manik moyo om awik nam astu nama sidam sekaring bawono langgeng iya ya kakang Semar Badranaya niskala paraptaku ora nyandung sambikala sawijapa kakang Semar lak ginanjar marang kebagas kewarasan iya Betara guru lehku matur nuwun lehku syukur kalawan sing gawe jagat ora kurang-kurang nadyanto Semar ki wis tuwa Semar ki wis tuwek ning tansah ginanjar kebagas kewarasan nirbaya nirsangsaya ngaturaken pangabekti mugi konjuk rawuhipun pukulun Betara guru iya ya gareng banget panarimaku bekti kula katur pukulun iya ya petruk banget panarimaku pangestulun tampanono nggih kula pundi saengga jimat pangabekti kula katur pukulun iya ya Bagong banget panarimaku pun sekecaken anggenipun lenggah nyuwun pangapunten lho gene sawontenipun ora iso endah kaya ning kayangan sarwa nganggo kencana sarwa mas-masan berlian ta mriki nuwun sewu lincahe sing eneke ngoten niku lincahe sepringe setengah gapok nika ndelalah sebelah pojokane diteleki pitik niku wau iya ya ora dadi boyo pengopo Bagong lak banjur kakang Semar piye Betara guru kagiat kagoro wekasan dina-dina samengko kakang Badranaya njawil marang manik moyo prapta ana ing desa ngendi pring apus desane anakku Bagong pring apus duweni sedya apa murgagi kababarno kelawan ulun jumangkah anggoro sasumbara lindu gatara bumi kunjing maludo guntur katuk ong umum kang joloni di lumembak penyukumambang dosang Wisnu Batara Arasa nglebur bumi ing sak durung lan sakwise aku matur nuwun ya manik moyo ana selas-selaning wektu kowe nyenggangke prapta ana ing pringapus kene ya mung merga Semar iki ditangisi dening anakku Aragil si Bagong mongko anggone nangis si Bagong sing iso mujuti ya mung jeneng sira manik moyo ya mung seneng sira Betara guru sambung ngarapet kang sarto gandeng jenenge kelawan ulun opo kakang Ismaya kamruhan ana kalamun to ana ing desa pring apus kene nembe nampa pacoban saka ngarasaning Gusti Ngemahawikan kaprae sinebut pagebluk Mayangkara amising buga kang sarta wastra ora mung kuwi akeh penyakit sing sumebar sing dadekake cakala mangsa iso nglandhang nyawa ora mung kuwi kepara-para among tani anggone tetanduran ora iso tukul ora iso neng semaki ati hasile lah
si Bagong entuk wangsit lumantara pangimpen untuk mau pasuk penan ono ing desa pering apus kini bisa waloyo temah jati jati temah nirmolo saranane kudu iso mujuti lan iso kenggunan sing diarani pelem pertonggo jiwa kang sarto jambu dipo nirmolo mongko lumeng jagat kureping bantolo ingkang duweni jambu dipo nirmolo kang sarto pelem pertonggo jiwa ya mung Bathara Guru mula dina samengku ndak jaluk mulunging penggalihmu aku tak nyilih ora ketang sak gebyaring tatit kanggo anakku Bagong go mbangun desane supaya desane ayem ayem tentrem murah sandang pangan kang sato papan.